Sing penting. Sing penting apa? Perih jare. Perih. Jare wis ora perih gur garek linu. Niki perih meleh kok. Oh, perih meleh kok. Berarti ya pulih meneh. Iya. Nyiut meneh. Nggih, sok-sok. Ha iya perih kan dadi ciut. Kupinge kuwi lho. Iya. Bolongane bolongan nggon tindik kuwi kan anu ta, kalau mongso nek adem terus ciut. Iya. Terus dadi nek dikai ukuran tindik sing rada gedhe kuwi dadi perih. Ngono kuwi ta, Mbak? Nggon apa? Ki lho, kene iki. Oh, janus ora pikirane ora. Nek jane ya heeh ning anu. Iya, ayo. Oh,
Sirbing Sang Jiwang arko kepantos sing dalu. Jroning ratri dinten kang kacarita amuk Sang Jiwang pratangga batin sedul saking brangwetan. Kalengan mega sarta gunung gurung para kang bisa merbawani jagat roh itu pitata sing kampantian diwasane rumahmu kawus susu pancine wis ngancik guru-guru. Alun. Dekti cemra bawaning atri sasotrawos pancer kawurjan jiwa memanisi menggap sinar teng halu sini waktu sang kyomo tesin agar neng cokro wolo bangsa kebekan saking kain taranggono kong kang sumiwi waroto tanpo selop Oh,
basa nawala ceketer ceketer wi. Matur sembah nuwun. Kinontrang. Kinontrang apa? Kinutang kok kinontrang. Sing bener to, Reng. Iya, Tru. Iya. Kinutang kok. Iya. Kinontrang kontrang lir Mas Retno. Iya. Dadi ado-ado. Ayo. Kula nuwun, Tru. Iya. Ndongake para warga ing Mutian kene. Heeh. Muga-muga Semboto Kang Jinongko jumbuh Kang Ginayuh Basuki Kang Kaesti Rahayu Kang Kaestu ya Tru. Heeh. Pancen sing disuwun ngono kok Kang. Heeh. Awake dhewe nyambut gawe ning kene nglakoni sing dadi ujube para warga ya nyendikani dawuhe para warga masyarakat ing Mutian kene ya Tru. Heeh. Muga-muga padha seneng ya kanthi awake dhewe sowan rene sak rombongan. Heeh. Muga-muga awake dhewe sak kanca-kancane awake dhewe muga-muga ora dianggep ngrepoti warga kene. Ha iya. Uya kok ora ngrepoti. Ha iya. Harus iya. Mula jane nek arep do pamitan bar wayangan kae. Heeh. Karo sing nggih omah ngene iki, Bu nyuwun pamit, Pak nyuwun pamit. Mbok bilih kathah kelepat kathah kelenta-kelentu saha damel repotipun kula nyuwun pangapunten. Nek munine nggih mboten apa-apa Mas, mboten apa-apa sedaya niku sing penting amrih saene. Heeh. Ngono kuwi jane batine jan ngrepoti. Ngono. Lah iya to. Ya ora kaya reng. Ayo pancen bener-bener lahir batin kok ya Tru. Iya. Pahlawan budaya yang sebenarnya fans sejati para seniman adalah penanggap. Iya. Betul. Tanpa penanggap kita semua bukan apa-apa. Iya. Mula kuwi. Lah iya ta? Iya. Mula saka kuwi Tru, gandeng awake dhewe iki ya tansah kudu eling marang ngersaning Gusti Kakarya Jagat. Iya. Tanggapan kena ning aja ngasi lali mring kewajiban. Iya. Larase slendro. Patate songo. Iya. Apa? Apa peling? Oh iya. Mau ana sing ngresake? Iya. Iki urung kelakon diwinangkani. Oh iya. Ayo ben dibawani karo penjane Mbak Yoga. Oh iya. Iki saka Tepus Gunung Kidul kono. Iya. Ning saiki pidaleme ana Magelang. Wong ngono to. Heeh. Lah yo melu sing kakung kok yo. Ayo Tru. Iya. Wah jan Mbak Yoga karo penjane Mas Moko iki semangati luar biasa. Iya. Wayangan ning endi wae OTW saka Magelang Bali ya ning Magelang wah jan ora duwe kesel, ora duwe memeng. Ha iya. Pancen ancas gagayane tujuane kuwi nyengguyung budaya sing adiluhung iki nglestareke, nglestareke. Heeh. Monggo Mbak Yoga. Heeh. Mereka wonten yatra sawer mengke kagem ongkos bensin. Oh iya. Dibagai ya reng, bagai kabeh. Iya. Nek Mas, Mas Mantri ora usah dikake tukon bensin wong nunut galih kok rene. Oh ndak sing bensin iki to. Oh ya wis ora sida berarti. Iya. Ndak sing bensin iki kok. Iya. Sabar dek, sabar dek. Monggo Mbak Yoga. Rukun Islam kang lima puniki. Malah kau jadi kidung toreng aja. Kang lima puniki. Mbak didandani to cah, taline pedhot. Panggilan kepada saudara Lek Parmadi apa turu lek kowe lek nang endi lek iki aku arep takon golek benang iki lek
aja pada ditinggalke. Kang, hey, selamat neng. Selamat gumet. Iya. Lho kok terus ngatrung apa lho wajan. Iya. Piye mau cakepane? Rukun Islam kang lima puniki katindak mring para sasama aja padha ditindakke. Yes. Aja padha ditinggalke. Oh tak kira nek aja padha ditindakke. Bahaya ora wae. Mangga Mbak Yoga. Rukun Islam puniku syahadate kang angka siji sing dikaki sawar kono terus sing duwe kene. Ha ya ora apa-apa wingko ora urung ya dicekel sing linang kok. Ha ora to. Ya wis ngoten sing sing tak nehi sampean tenang kae. Mlebu bendahara no. Heh? Mlebu bendahara. Lah apa ora ana hak nggo wong linang to jane, Mbak? Ora ana. Ndak nggo nakal kok. Jolno bensin wae bojomu ku. Santenan lha ya Mas Ulis kuwi wis pasrah bongkokan nek saiki. Ha iya, akeh arep ngopo? Apa-apa sing gawe sing wedok. Ya iya. Kaya Mas Joang kae bareng. Ha iya. Dompet ilang mbasan ditemu isine guru KTP tok. Duit 500 si jiwa digondol laler. Iya. Karo karet. Kangong koloro solat. Dene kangka telu. Ramadan nindakno. Ramadan nindak napa sa? Papat zakat ping limo ibadah haji. Rukun Islam sampurna. Gleleng sapa? Mas Roni weh nganggo iket sindringan, heeh, mulai lungguh jan gagah. Iya. Nganggo keris, iya. Sing ditapu apa? Apa? Kecer. Ayo paling orang ngono kuwi tapi kendang apa ora rengsok agendane yoga do kerisan kabeh. Oh iya. Ah sing ora duwe keris, ayo benyong kletling guys. Wah. Ayo anggere wis ngene iki to. Kowe kuwi. Mangga Mas Kimbol. Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
matur sembah nuwun. Aja. Ana layang iki. Apa? Sing tak kancane. Iya. Sugeng Enjang Mas Petro, Witro. Sugeng Enjang nggih. Nyuwun lagu Orang Ira. Oh iya, saweranipun nunut ingkang ngajeng mau trembelane wong iki. Ora kok malah muring. Lah nunut sing ngarep kuwi lah sing ngarep sing endi? Wo. Apa ora ya ana saweran mau? Ya ana ning ra ya. Pokale wo lah kok. Pokale jabrik anu peri iki. Ha ya ora apa-apa. Ora apa-apa arep dedolanan ora apa-apa kene tak tampa. Nah iya. Wong paling orang genah ku ya bocah akun dhisik. Ngapa? Tuku duit dolanan nganggo duit tenanan ku. Gane luweh larang timbang. Ya ora apa-apa kok. Iya. Orang ira. Heeh. Buka celuk ya orang. Ha iya. Surup Surya. Heeh. Saka sapa? Saka Mbak Yanti. Oh iya. Lengen cengke kendang terus disengkakne aku. Nggermune Mbak Yanti lah. Ayo Mbak Yanti. Surya. Surup Surya. Dewasa. Iki tembang kremenane almarhum Pak Seno reng. Ha iya, iya pancen ngono. Iki wandane sing ripta ya ki penjane Sang Maestro. Ya ki Narto Sabda. Ha iya. Pancen ngono kok. Karyane Mbah Narto Sabda ki sing wis bener-bener nguripi wong akeh. Ha iya. Wong sak Jawa wong sak Nuswantara kuwi sapa to sing ora pirsa karo Ki Narto Sabda. Ha iya to, Tru. Ha iya. Lagu-lagu sing do kerep dinyanyekke iki jan-jane akeh sik banget sing karyane Mbah Narto Sabda. Ning kadang kala wong sing nembang kuwi gur butuh nembang, ora ngerti sing ngripta sapa, moko sing ngripta Mbah Narto Sabda. Ha iya, heeh. Aku iki contone. Ha iya. Manggono, ya.
nembang yodro. Iya. Kadung tresno iki ya. Iya. Sapa sing tuku nembang? Anu barang. Sapa? Mbokne. Mbokne sapa? Mbokne, mbokne Nimas. Oh iya. Sapa kuwi? Mas Betun. Woi. Aku lenang, ya mbok Betun lah. Oh iya. Butia ta? Heeh, Butia. Oh iya. Sindene ngrandu sari. Oh iya. Jomblo kuwi, Rang. Apa iya? Monggo warga ing mriki ingkang ngersakaken. Ah terus engko Mas Warisa piye? Ah ya men. Engko ora entuk. Iya. Aja ngono ora kuwi ya garwane Ki Warisa. Ah iya. Monggo Butia, Kak. Kak. Apa? Kadung Tresna. Iya. Kak, Kak. Lamat was katon ngapa lho ra? Enggak, Mbak Tia. Iya. Bye.
bacaan sarwa asri tropa lambemu kaya trek nglorot. Ora nek campur sari ka lho. Ngopo? Biasane nek gong suarane ngono kuwi. Apa ya mbok takon ki empul. Apa ya? Jan kaya trek munggah patok kan. Monggo gong kuwi karo ha iya. Ning jaman kemajuan kok. Ha iya. Deng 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 deng. Iya. Iki ini apa? Ana WA saka sapa? Saka Pak Seno AU, Bu. Bapak. Iya. Dalam anu kalasan kuwi lho, Reng. Ha iya. Wetan tempuran kuwi. Meng luar kuwi ta, Mas. Ha iya. Cerak kok kene. Iya. Ngersake apa? Gelang kalung, Mas. Jane iki aku wis suwe ora ketemu karo Pak Seno. Ha iya, kapan-kapan. Ayo dolan nyelakke rono. Wayange, wayange isih akeh kok. Ha iya. Nah, aku tak jak nang pasar Piyungan meneh ngundang Alpan, ngundang Klimen ngono. Ha iya. Pak Ipung ya ora kena keri. Ha iya. Ben mulih ndeleles. Ha iya. Ngisen-isen ke tekan showroom kok geblegong. Geblegong piye? Arep foto karo Pajero. Heeh. Lagi ngene iki lagi tangane gocake ngene iki nok suwek ngono. Ayo to syukur sisan batinku. Ayo. Aja lho le ora ya meng guyon kok reng. Ayo. Langsung ngono kuwi terus tak tangekke. Ora tak geguyu sik. Pokoke nek nang Indonesia, pertolongan pertama ketika ada orang jatuh itu digeguyu sik. Ayo. Wajib kuwi. Gelang kalung sing nembang Mbak Niken. Oh iya. Ayo semangat. Iya. Seperti kanca-kanca ya men seneng ya. Pagi. Pagi Mbak Supre, piye kabarnya? Alhamdulillah. Baik ya. Baik, baik selalu. Sing penting. Sing penting apa? Orang lah kupingnya nanti. Anu, sik-sik keri. Oh iya. Perih jare. Perih. Jare wis ora perih gur garek linu. Niki perih meleh kok. Oh, perih meleh kok. Berarti ya pulih meneh. Iya. Nyiot meneh. Nggih, sok-sok. Ha iya mal preh kan dadi ciot. Kupinge kuwi lho. Iya. Bolongane, bolongan nggon tindik kuwi kan anu ta, kalau mangsa nek adem terus ciot. Iya. Terus dadi nek dikai ukuran tindik sing rada gedhe kuwi dadi preh. Ngono kuwi ta, Mbak? Nggon apa? Ki lho, kene iki. Oh, kuping. Wah, jan wis ora pikirane ora. Nek jane ya heeh ning anu. Iya, ayo. Gelang kalung ya. Okay. Ayo Mas Kimpul ya. Oh, saiki Kimpul diajeni kok reng. Apa iya? Heeh. Sak nuku karo kanca-kanca soalnya. Oh iya. Diajeni terus wis sarang diece. Ha iya. Kimpul si tukang nyogok. Nyogok kanca-kanca lho nganggo rokok. Ha iya. Ben ora dibuli. Ha iya. Mas Kimpul ya.
anggere tempo dangdut ki semene ki wah enak tenan. Iya. Ya tempone semene sik kon arek rampung gek banter. Iya. Kloter kedua ke rada dibanterke. Ha iya. Saudutan. Monggo Mbak Supre. Kelang kelang. Banter. Nah. Mergo nek ku rindik kok dadi suwi, Bang. Iya. Nek rindik ra sida. Iya. Kelang-kelang. Wes ta, ora kok, ora krasa. Iya. Iya, entah, iya. Apa nah, Truk? Manut sing anu genti ya. Sapa? Mbak Via. Oh iya. Bol seperti dung-dung tata. Iya kok kurang gitu. Esu-esuan kok dijeluk aku? Lah iya apa? Anak orang dijeluk, orang maju ya berarti. Apa balen anak? Murah, ayo makannya murah gitu terus tuman. Iya. Tuman terusan. Mbok iki ngapa to? Cak Kembang apa piye? Sapa? Kimbol kae? Triwul-triwul muncul. Iya. Apa iso kae iki? Wah, iso. Lah dhisik suara siji festival pedalangan ya. Oh,
ngono. Iya. Suwantene sae. Saene pol. Lah napa niki bapak-bapak setuju napa, Pak? Setuju. Setuju. Ning mengke nek anu ampun kecewa nggih, Pak. Soale nggih. Kimpul ngoten niku kadang kadang iya kadang ora. Iya. Oh, kadang sae, Pak. Ning kadang sok zonggian. Kadang melendek mergo saka segone kokean. Iya. Kalo fansmu kalo. Yo to ke ra tanggung jawab to. Sik ayo narak duet. Nek ora gelem ya wis aja dipaksa kok ndak kena mental. Iya. Ya sing iso-iso wae. Apa harapan kowe? Lah enten anu pamundutan apa? Wis entek. Oh. Hah? Oh Mas Ferry purun. Waduh. Ya pisan-pisan ki yo karo sinden. Engko Pak Dukuh. Engko dibalekke Pak Dukuh ning Ngelorok. Ngelorok ngendi wong omahe ngangkruk. Oh ngangkruk ta to? Ha iya. Tekan Ngelorok bareng. Oh, ini. Enten sing request. Apa? Gelo. Oh iya. Sing pojok kuwi. Pojok. Endi ta ora ketok kok sing pojok? Mbah mau sing rumangsa gelo iki. Kono kae ta. Andinge buli akeh. Andinge jenengan. Mau ketok terus saiki mbuh nanti. Andinge buli mau ana ning ngono nimpur terus saiki nanti. Lah iya, medhun nang ngisor kae lho. Iya. Jumbo. Gelo. Iki dhewe iki. Lah nek ngejak sapa Mbah Sumarno piye? Mbak Anggi urung nembangi. Oh iya iya. Apa Mbak Anggi dhewe engko? Aja. Oh ya berarti karo Mbak Anggi po? Iya. Mbak Anggi urung iki? Aku ora tegel nek Mbak Anggi dhewe kok. Yo. Ke ayo kula mburi ya. Grambyangan gender no no ning nang no ning nong terus ngono. Ayo ngendang ini ki. Ini mbaten sekarang kendang ya gong. Tak kira nek anu ngoweh-weh reti sindene. Apa
Ora Mas Teki medle ngono lho. Wah, ngono e ra ngerti. Sira lu pat-pat monem ji. Ya wis ora sah. Kok ndak malah mengsle. Ayo kimpul wis mengsle, nek kowe medle ora apa-apa. Mengslene wis digawe kimpul kan. Ora wae anyar ora nukokke kok. Iya, nek tas anyar. Nuwun ya, Mas. Nah, sing nukokke Bambang Sembodro. Mangga. Kaya ngene lalaku. Si nganti delek delek. Kayang ini, kayang ini lala. Panggilan kepada saudara Galuh Candra Kirana. Iya. Munggah, Mas. Iya. Tak nuruske lakon. Iya. Ya. Ya. Sowan Bapak ya orang. Iya. Angin namidet pilih